Monggo kita merapat ke pelaminan. Kita ucapin selamat menuju hidup baru buat kedua mempelai. Oi. Sur. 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 Saat ketiban dalu. Ayo sambil atur posisi. Aku sebelah mana? Jangan. Aku kini mosok belang. Saiki wes kepat. Joget dulu ayo Pak Haji. Tapi rujuk mantuk ilang rasa jemu ati lego wes ketemu. Semar mulya lho iki. Monggo Pak Dibejo, Pak Haji, monggo dulu-dulu keluarga besar si Kampek, Pancawati, yuk kita joget bersama Semar Mulya. Setya
Matur Mbak Nuwun, terima kasih besi-besiku. Ayo Bu dipersiapkan ya nanti buat ibu-ibu prasmanan nggih. Monggo pasukan birunya. Monggo masuk ayo sama Mas Aju. Ayo yo di sono. Oh iya, ajak anu Pak Haji Agus joget kalian ibu. Ayo monggo nih buat pasukan-pasukan batik. Kita didenda lho. Ayo lo monggo. Mas Arju, ayo depan pelaminan yuk. Diparani ngoyo-ngoyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis teko kono. Nanti dipersiapkan Ibu aja nggih. Jarene Haji, Bu, Bu aja. Ayo joget. Mas Arju. Oh gampang nggih. Nanti keluarga besar-besar monggo nih masih tunggu juga request lagunya ya. Ya, kok ki. Bareng sepuluh pepanggihan. Nyatane. Siapa ya yang nemenin ke sini? Hah? Mbak Tuti. Cek Tuti. Ambior. Welcome. Kadia. Welcome to. Diparani ngoyo-ngoyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis teko kono.
Arju siji loro telu papat lima ayo terus Papat sor. bareng Pak Haji Bapak Gila nyatane jumlah hatine 16 ke emosi ya. Spesial pokoknya buat grup semuanya. Yuk. Ayo yuk. Haji, Bu Haji, monggo. Cari bahasa. Mas Manten sama Mbak Manten ikutan joget. Nanti diputar ya lagunya. Sing alon tak pikir kowe aja kuwatir sobat ekonomi pikiran gampang emosi pikiran gampang emosi. Oh, anu Pak Haji monggo Mas Bejo Simahi. Yo, Semar Mulya lho iki. Najan aku bocah gunung topan ning gunungku ora susah dengan go bingung yen topan tresno aku
Langge HEC oh. Langgena. Nah, parkir. Nah. Apa kowe ra kelingan Bayan mriki Pak. Ora susah kate nganggo bingung yen to panten beso aku panceni sedati siramu ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku hae ngono lho. apa kowe kelingan dolan aku apa bablas ke Mas Bejo. Mas Bejo Ciman. Nggih. Cel Mase. Yo, Boleh Pak Jam. Semar Mulya lho iki. Yo. Sing pas tutik. Sur. Oi. Ya. Masalah.
sih padang. Iya toh. Kayaknya nang kene kaya ne Iki adem pun ngono. wayahe hak elek Lah iya. padang. Matur sembah nuwun. Berkah nggih. Amin. Amin. Lajebulane rusak rusuk keburu nafsu wakasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang bante Semar Mulyo lho iki. Mas Tardi. Biar ketemu serak terus iki. Ada matur sembah nuwun nggih. Sehat selalu. ngobengi kutha sataro sing ning desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani linciku ucul jebol ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus kali yang Semarang klinciku wis ana kandang. Iki ana juragan yang berkemeja hitam. Aku Mas tak ning Ardi. kene sik. Aku ora entuk jatah kok Bu. Ah iya. Iki Mas Ardi nanti ditunggu request lagunya nanti nggih. Pokoknya buat dulu semuanya. Oh iya, ada Bos Bawang di sini. Aduh, salim dulu Oh lah. nggih, iki bose Bawang nggih niki ketemu Bos lagi Bawang. alhamdulillah. Sehat selalu nggih Pak nggih. Napa? Oh ngonten. Oh siap. Mangke keburu bubar le. Mas Yono, Oh santai mawon. Ki Mas Yono pokoknya buat semuanya. Nggih. Terima kasih. Bu aku rong. Lah Gunarno. hae kok iki ra nek sing hae karo Bu Cik, ayo. Cari mas tuker karo Mas Arif urung. Wis ketemu karo Mas Arif. Mas Arif. Endi Mas Arif iki? Arep nganu lu tuker iki juta iki. Lajebulane rusak rusuk keburu nafsu wakasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebante. Kelinci ucul iki sampun Sampun dipinani pambutan katur. spesial buat Bapak Kuada. Matur sembah nuwun sehat-sehat selalu. Alhamdulillah. Aduh. Ayo. Ngapunten. Yo. Ayo yo yo. Semar Mulyo lho iki. Rombongan Johar joget lagi. Ayo kene.
Mas Dwi joget. Ayo. Mas Andri ayo. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan Masur. ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan obat kowe wanita terhebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu panggih Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Raja Enggang manut ason pundhuk garwa Iya Bandung aku duwe bebono di sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang panyowono tak turuti Semar Moyo Yes, Alfi Sonsis. Monggo dulur-dulur keluarga besar dari Cikarang. Ayo Mas Andri, Mas Sur ayo joget sini. Temenin Bos Dwi iki lho. Ayo Mas Sur. Mas Yono. Lagi yang guyu pokoke kuat kudu iki. Raja Enggang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan wanita terhebat orang ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya kiret Mas Dwi ayo bablaske gebuk asmara ya aji sekapok Pandawasa cecek Rara jonggrang manut asun pundhuk garwa Iya Bandung cemen aku duwe bebono gubuk asmara di sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Spesial buat Mas Dwi, juga dulur-dulur keluarga besar Cikarang. Sur sur
Ya Kak. Liwat aku kilingan bubuk kae biyen aku leren kaya cakak kebak tulisan warna tanda isi rawan Senenge gubuk asmara biyen kae aku andon tresno tanpa batal tanpa kloso kota botek ke taman asmara yo bubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen saiki bubuk kae kabak cerita tengah bengi nganti mlotrok nganti apa Kak? mlotrok tekan kono Klotrok jare Mas Dwi. Napa klotrok sampean Mas? Mboten Bang. Kenceng apa Mas Dwi? Iki nyonyake iki apa lagune? Napa? Mama, Oh iya, mama, nanti mati spesial pasukan buat biru. Pak Mak nggih. Sik. Kok di anu bar iki dipersiapke Mas Yono. Mas Yono rasa dolanan HP wae Pak ket mungkin. Jamal. Oh ya nanti udah tak chattingan Lah ae. iya toh. Pring Lagune ayang-ayang kok biasane iki ya. Catatan sajroning ati dadan luntur saya merati. Pemisane ya Mas yo. Aku kowe dadi garwa pemisane. Mergo leren ning gubuk asmara. Pak Jagus Semar Mulya lho iki Kak. Mas Andri, joget kene yuk. Ora mau medio wae lho. Cecak. Cecak. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen aku leren nek ngecagak kebak tulisan nyong warna abang tondo isik sayang gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagat rino kekontone rombongan dari Johar nggih matur sembah nuwun. Heeh. Mamah lagune napa Mama? Bun. Apa Bun? Ini masih kita menunggu request lagu Bunda ini apa lagu ini? Apa? Kawin kontrak. Napa ayang-ayang ae? Juragan Empang, nggih. Ayo Kak, entek iki Kak. Mas Dwi matur sembah nuwun nggih. Sehat-sehat selalu. Catatan sajroning ati katan luntur saya dadi karo merga leri
Monggo bosku. Yo. Ya. Tuti. Semar Mulya lho iki. Yo. Asal. Asik. Enak yo Mas. Sur. Penak ra penak yo karepmu. Sur. Asal. Ya. Alah jan enak yo Mas. Enak. Semar Mulya lho. Monggo lho bosku. Ya. Ayo bos, ayo bos. Yo, didangdutke yo. Mas Sinarno. Pancene sing dadi lakon ninggalke seliramu. Trio gedang ayo trio gedang. Ra orane yen bakal kelakon pepisahan karo aku. Alhamdulillah maju. Ayo, Bos. Mas Supri. Bos, Mas Jamal, Mandala. Mas Jamal yuk kesini Mas dulu. Jamal. Kok bariki kok bablaske napa yuk. Nanti konfirmasi dulu sama saya. Yuk joget dulu. Ayo gak apa-apa. Wis pokoknya malam hari ini harus diramaikan ini spesial buat keluarga besar dari Pak Haji Agus. Aku ngerti Pak Haji Agus sih sanes pengen. Ayo, ayo Pak Haji. Karo ibu ya. Apa kowe ra keling? Ayo. Tuh, joget. Bakso Mandala. Semar Mulya lagi. Ae Pak. Kepidak sih. Ae Pak. Lanjut aja Ae dipleroi Pak. Mas. Ae Pak. Aja dipleroi lanjut. Ayo masukin Mas. Enggak Mbak, lanjut Mbak. Apa kowe ra kelingan? Aku
agak gojekan karo aku Semar mulai lagi tingkah lakumu kudu ngerti cara ini nanggapi panen dadi murah kok ya sing eling iku budaya tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal tapi panen dadi murah kok ya sing eling iku budaya kangennya semu mas lo kangennya semu tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal tapi panen dadi murah kok ya sing eling Thank you, Bos. Semuanya.
12K balen ya. Ini spesial buat keluarga besar Cikarang Mas Jamal. Ayo langsung ngadek no ya. Orang ngadek lah penak.
Manis sih, kowe pancen manis. Tambah manis, yen ora among lamis. Yen mesem manise ngungkuli madu. Kaya bisa ngantek jantungku. Anggan tengah sampeyan pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng Jangan tahu ya, Mas lamine kampung alor ngidul Mas Duwi gawane gendul Bang melati adude ati ronte-ronte setengah mati aku naksir kowe Surabaya aku ngerti sampeyan seneng kulane Jawa Pak Pepi manis saiki sing duwe sapa memang tidak bertulang pandai bersilat iku watake wong lanang iya Mas Dwi ora enek birune awekku coklat kabeh manis sedih kowe pancen manis tambah manis yen ora among lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa ngantek jantungku Anggian teng Mas Duwi pancen guanteng lagi guanteng tenan tambah ganteng yen Mas Duwi seneng kamar Mas anamine kawal ngalor ngidul Mas Duwi gawane gendel lagune durung rampung pasar turi Mas ning Surabaya aku ngerti sampeyan seneng nggodhong Dek gulane Jawa Mas duwe manis. Dek sapa Kak? ngene buke memang lidah Mas tidak bertulang pandai bersilat iku watake wong lanang Mas Dwi matur sembah nuwun Mas bagus Bu Dwi matur nuwun kripik gedang kripik telo sithik edang dibagi